Yen nami kula balik maneh ambek kula Albertus Alexander Bramantya. Aku badhe ngaturaken utawa njelasaken mengenai geguritan utawa puisi Jawa. Geguritan utawa puisi Jawa yaiku salah kawijining karya sastra kang wujude tulisan ingkang dikasile saka ungkapan diri pembuat geguritan. Geguritan nduweni basa kang endah lan memperhatike irama penulisan. Geguritan mestine gunakake basa Jawa. Geguritan dibagi wonten loro, geguritan gagrag lawas lan geguritan gagrag anyar. 1. Geguritan gagrag lawas yaiku geguritan kang nggunakake aturan kuno lan bahasane isih basa Jawa kuno. Aturan kunone yaiku cacahe gatra paling sithik 4 gatra. Cacange wanda 1, Purwakanthi guru swara a i u e o. Diwiwiti sun gegurit. 2. Geguritan gagrag anyar yaiku geguritan kang nggunakake aturan anyar lan bahasane nggunakake basa kang anyar. Aturane yaiku cacahe gatra bebas, cacahe wanda bebas, cacahe gatra bebas, guru lagune bebas, ora oleh diwiwiti sun geguritan. Keindahan ing geguritan, bahasane, tegese, kalimate, ukara, lagu utawa irama. Selanjutnya aku pingin macakno geguritan gawe awakmu kabeh. Iki ana geguritan sing judule Gusti. Oke. Aku arep macokake puisi sing judule Gusti. Gusti, dalem namung tiang kang lemah, kang boten saged mlampah piyambak. Gusti, dalem namung tiang ingkang gampil gripil, tansah kagoda kesenengan donya. Gusti, hamung siji panyuwunku, tuntun dalem wonten ing margi kang padhang Gusti. Duh Gusti. Iku salah sawijining contoh geguritan utawa puisi Jawi sing tasaken aku wacakno gawe awakmu kabeh. Nggih murid-murid sekedap dan iku wae penjelasan tekan awakku tentang mengenai puisi Jawa utawa geguritan. Yen ana pertanyaan mungkin awakmu iso takon-takon karo kula, karo aku mengenai geguritan utawa puisi Jawa. Sekian lan matur suwun awakmu kabeh wis gelem ngrungokne aku menjelaskan tentang geguritan utawa puisi Jawa. Sampai ketemu maneh ambek aku, tetep semangat dan ojo lali tetep terus ndonga marang Gusti Pangestu. Matur suwun.